kudu waras, aja sampai orang ngerti kuwi haram apa halal, kuwi watu apa aspal, kuwi kodok apa kadal, kuwi sepatu apa sandal, kuwi kasur apa bantal, kuwi apik apa dugal, kuwi luku apa singkal, kuwi merangkul apa mancal, kuwi bento apa normal. Embuh angger diuntal orang gronjal dianggep halal. Wes rungokno tak donga. Puje Pak Jepu, kepinjal tumone asu, atos kuwi watu, gembok kuwi susu. Nek empuk jenenge bolu, rondo saiki ayu-ayu, ana sing kuru, ana sing lemu. Aja nganti milih perkara abange gincu. Allahumma ubat-ubet, utang akeh ning sirah mumet. Bojone uwong aja dimakmek, nek pengen uripmu selamat. Buta ijo nguntal sandal, ana cowek guwil pinggire. Apa wae sing penting halal, berkah barokah kanggo keluargane.